Injil Yohanes bab 9. Nalika Yesus langkung, panjenengane pirsa wong kang buta wiwit lair mula. Para sakabati banjur munjuk pitakon marang panjenengane. Rabi, sinten ingkang damel dosa? Tiang menika piyambak menapa tiang sepuhipun? Dene ngantos lairipun wuta makaten? Paring wangsulane Yesus, dudu wong iki lan iya dudu wong tuane. Nanging iku supaya pakaryan-pakaryane Allah kababaro ana ing wong iku. Aku lan kowe kabeh kudu padha nindakake ayahane panjenengane kang ngutus aku, mumpung isih awan. Ana mangsane bengi, lan ora ana wong kang bisa nglakoni pagawean. Sasuwene aku ana ing donya, aku iki pepadange jagat. Sawuse ngandika mangkono iku, panjenengane banjur kecoh ing lemah lan gawe luluan nganggo kecoh lan lemah mau. Tumuli dileletake ing mripate wong wuto iku. Panjenengane banjur ngandika, "Lunga, adusa menyang blumbang padusan ing Siloam." Siloam tegese kang diutus. Wong wuto iku nuli mangkat lan adus. Banjur bali maneh lan wus bisa ndeleng. Nanging tonggo tanggani lan wong-wong kang maune weruh anggone papriman banjur padha ngucap, "Apa wong iku dudu kang adate papriman?" Ana kang mangsuli, "Bener, ya iku wonge." Ana maneh kang ngucap, "Dudu mong madha rupa wae." Wong iku dhewe banjur ngucap, "Leres, inggih kula menika tiyangipun." Wong-wong banjur padha takon, "Kepriye mripatmu bisane melek?" Wang sulani, "Tiang ingkang namanipun Yesus damel luluan siti, lajeng dipun leletaken ing mripat kula. Kula tumenten dipun dawuhi, lunga menyang Siloam. Adusa, kula lajeng mangkat lan sesampunipun adus tumenten saged ningali menika." Wong-wong mau takon maneh, "Wong iku saiki ana ngendi?" Wang sulani, "Kula mboten sumerep." Wong kang maune wuto mau banjur padha kairit ngadep para Farisi. Ana dene anggone Yesus damel luluan lemah lan ngelekake mripate wong wuto mau pinuju dina Sabat. Mulane para Farisi tumuli dangu marang wong mau, "Kepriye bisane melek?" Wang sulani, "Piyambakipun ngleletaken luluan siti ing mripat kula. Kula lajeng atus, samangke kula saged ningali." Saweneng para Farisi mau ana kang ngucap, "Wong iku ora saka ing Allah, awit ora netepi pranatan dina Sabat." Liyane maneh ana kang ngucap, "Wong kang nandhang dosa kepriye bisane gawe mukjizat kang kaya mangkono iku?" Teman padha diyodinio. Para Farisi banjur ndangu maneh marang wong kang maune wuto iku, "Panganggepmu marang wong iku kepriye? Rene kowe kang dielekake mripatmu?" Ature kang kadang, "Panjenenganipun menika nabi." Nanging wong-wong Yahudi padha ora ngandel yen wong iku maune wuto lan lagi wae bisa ndeleng. Nganti padha nimbali wong tuane sarta kadangu, "Apa iki anakmu kang kok kandhakake yen wuto wiwit lair mula? Yen mangkono, kepriye dene saiki anakmu bisa ndeleng?" Wangsulane wong tuane mau, "Engkang sami kula mangertosi, bilih menika anak kula saha wuto wiwit lair mila. Nanging kados pundi dene sak menika saged ningali? Kula sami boten mangertos. Sarta sinten ingkang ngelekake ken mripatipun? Kula ugi sami mboten mangertos. Anak kula sampun diwasa. Panjenengan dangu piyambak. Piyambakipun badhe saged ngaturaken kawontenaning badanipun piyambak." Ature wong tuani kang kaya mangkono iku awit padha wedi marang wong Yahudi, marga wong Yahudi wis padha saruju yen saben wong kang ngakoni panjenengane iku Kristus bakal disebratake saka papan pangibadah.
Mulane wong tuane mau matur, piyambakipun sampun diwoso, kula aturi ndangu piyambak. Wong-wong mau banjur podo nimbali sepisan maneh, marang wong kang maune wuto iku, sarto dipituturi. Kowe ngurmatono Allah, aku podo mangerti, yen wong iku wong dosa. Wang sulane wong mau, tiang menika menapa tiang dosa, kula mboten mangertos. Nanging satunggal prakawis ingkang kula mangertosi, kula suwaunipun wuto lan sak menika saged ningali. Pitakone maneh, kowe dikapakake, kepriye anggone ngelekake mripatmu? Wang sulane wong mau, kula sampun matur dhateng panjenengan lan panjenengan boten midhangetaken. Menapa dene panjenengan badhe midhangetaken malih? Menapa panjenengan inggih kepengin dados muridipun? Wong mau nuli dipisui pangucape, kowe iku murite, nanging aku kabeh iki murid-murite Musa. Aku podo mangerti yen Allah wis ndawuhake pangandika marang Musa. Nanging mungguh wong kae, aku podo ora weruh pinangkane. Wong mau tumuli mangsuli, lah menika ora aneh, dene panjenengan malah sami mboten mangertos pinangkanipun. Mongko panjenenganipun sampun ngelekaken mripat kula. Kula sami sumerep bilih Allah menika mboten midhangetaken dhateng tiang dosa, nanging nyembadani tiang-tiang mursid sarto ingkang lampai kersanipun. Wiwit rumiyin ngantos sak mangke dereng nate kepireng bilih wonten tiang ingkang saged ngelekaken mripatipun, tiang ingkang wuto lair milo. Menawi tiang menika mboten saking Allah, panjenenganipun mboten saged nindakaken menapa-menapa. Wangsulane wong-wong iku, kowe iku kalairake sadroning dosa babar pisan. Kok arep mulang aku? Wong iku katundung metu. Yesus midanget menawa wong kang maune wuto mau wis katundung. Bareng panjenengane meranggoli wong mau, banjur dipangandikani. Apa kowe percaya marang putraning manungsa? Atur wangsulani. Panjenenganipun menika sinten Gusti? Supados kawula pitados dhateng panjenenganipun. Pangandikani Yesus. Kowe ora mung weruh panjenengane wae, nanging panjenengane kang lagi ngandikan karo kowe, ya iku panjenengane. Unjuke wong mau, kawula pitados Gusti. Wong mau banjur sungkem sujud marang panjenengani. Pangandikani Yesus, tekaku ing jagat iki arep ngadili, supaya sing sapa ora ndeleng padha bisa ndeleng, lan sing sapa ndeleng padha dadi wuto. Pangandika iku keprungu dening para Farisi sawatara kang lagi ana ing kono. Wong-wong iku tumuli munjuk, kula menika menapa inggih sami wuto? Yesus paring wangsulan marang wong-wong mau. Saupama kowe wuto, kowe padha ora duwe dosa. Nanging sarehne kowe padha kandha, aku padha ndeleng. Dadi tetep dosamu.